ngalamin mabok cucuk kok ditus sangat mabok cucuk lah randang gagene akeh wong ngandake ulo salah kuwi hukume sunah sing jawab wajib no Pak nek salah modho cucuk sing komplit komplit ya sing komplit mabok bosok sing komplit iki maksudnya salame mau lho oh iya salame sing komplit tenanan sowane Jogjan iku kudune tenanan salame ku sing apik nek kene masyarakat muslim yo oke wake yo masjid yo akeh kok iya gar oke mburi mati aspal iki meh medhun ning pasar pentungan ta ndi lah kok iki iki golekanku pangliyane gak iso piye aku tak piye eh awakku iki cilik kok dombok desa aku nek gemping piye kok ngono iki ana wong mulo saran kowe ning iringan kiwa ning iringan tengen jaga jarak ya aja kaya marang tuaku piye kon jaga jarak malah mek bendung ngora ning tengah sawah terus blogrok tak takoni nopo wah jaga jarak lho jaga jarak jarak ditunggoni sing amek nyolong sapa aku dinane bogo berarti kuwi marang tuaku jaga wit jarak iya meniko kandhane nono piye piye aja wit jarake tok lha terus wit jarake engko abang panganan ben mendem sisan marai goblok jarak itu berarti ya jaga jarak social distancing nah bisa pora nah what is speaking English? Yes sir are you dog? Yes what just are you dog? Yes you dog? Yes lah ira artinya apa? Dok itu tidak bisa meriksa orang lara itu eh aku dokter dokter lah dok ya apa? Dok kiri oh kue kiri ogak no no ogak no ogak ayam asu lah ini sama ini kiri tuh boy sepiro salam se neng pak salam lu bojo cak ini bojo cak ini jawab bojo bojomu deh, bojo piye, bojomu cari ini, iki sing kanggo anggan mabuk. Kowe nek mendem iki kena mbok swasar. Nek swasar piye? Pek rene iku sing ngejak sing mawon sampean tok. Lho lho kuntune macam iki wedok ta apa cek? Kowe nek terus geblak iki lunyu-lunyu kok ngono iki lho. Limbur, limbur. Limbur sapa? Apa? Saya jajali ditakoni. Nun sewu ses, paring asma sinten ses, min las. Sapa? Sinten min. Min? Heeh. Min sapa? Min las. Min las kuwi min kuwi kurang las entek. Oh, berarti kentekan kurangan las. Min las iku mbahku. Mbah. Wong kene. Min las. Las min ngono. Siapa? Aku ini penasaran. Umumnya wong wedok iku ndak ndek susu. Iki wong wedok kok lapar ora ndek susu iki. Alah, kowe goblok ya. Kowe gak roh perkarane. Perkarane apa? Aku mang nang kono ditutno nguyah, ditutno wong lanang-lanang kok. Wong lanang terus tiwas nguyah ku ngadeg do bali. Banci tibake ngono. Tapi lah nek banci sakmene sing guwelem paling ya apa? Sopir truk diesel. Sopir truk diesel tuh aku nak gak mendem yo gak doyan kok. Orang mendem orang perkara dipangan. Piye? Engko jangkel kek nek mundur lho. Aku jane izin aku. Hei, suarane wong wedok kudune cilik. Aku jane izin aku. Maksud kene. Nek ngene mbahku. Masa iki dhewe sapa iki lho? Dene mbahku. Susune wong wedok kudune mentek iki ndak bandi mik pedet piye? Ayo, aku iso ndok dolanan. Muni lho, piye ta? Sing ngene iki. Sing iso rapi. Wah. Wah. Iki piye tak mau periksa piye? Andek nang ndek. Iki cara wedok. Heeh. Walah nek tuku kain rasak toko dijahitno. Aku
gampang, Mas. Lho kok gampang? Terpal Pak Suwai. Maksud e? Lah iya kanggo kain. Lho, kayak iki gampang. Gampang rabos tempe sih, Mas. Mbak Wanti, hati-hati nak tanggapan karo iki kok kaen nang ati suwe iki. Kowe karo iki mang lungguh kursi kono. Walah kursine cilik ndekne lungguh sawes iki kok kaen-kaen. Biar ngomadek iso kuantil malah kaya awakmu lemu kursi cilik malah tak sawang dhewe kok. Salah piye? Malah aku kaya padasan. Lah, masa kaya padasan aturane iki. Iki. Nek iki to. Masa iki padasan. Iki gak padasan. Apa lah? Gentong. Lu malah mutah-mutah. Dan aku izin lah. Iki mbokku ndelok ta ora le. Sun soto. Sun. Iku akibat anak pakaian soto. Bledhus sampe gedhe iki. Ora madu bledhus e. Abote golek dhuwit iki ora do wis paning apa iki. Mbak Manti wonten dom. Ndonga apa tak kempesane sithik. Kira ben aku wong momene apik. Wong momene apik ya foto aku. Foto foto. Macu-macune foto. Lah loh, gambare kok malah letter kabeh ngono. Aja kali. Kok ora ono suarane? Ora ono suarane po. Eh ora sedeng ya kebeken sitok iki kok. Aja amirane kebeken. Apa menak mas aku ora ngabe kok. Aku nek meteng piye? Lho kok terus iki kok ndak deres-deres e. Mangane aku ora gak prelinan kok. Pempersi bocor. Eh, bayangno ya umpama iki umpama. Prenan, prenan. Terus nek tuku sopak iki sepiye dibeli? Aku yo bayang kok. Nek aku langsung tak ngenekno mesti. Mek batal. Ya, tuwale iki kuwae wis tuwe plon. Jajali kon mlaku jek. Dek nang rene. Nanti wedok tenan mlakumu. Heh, mlakune piye? Wedok kon mlaku wak preman. Halus. Nek iki ya ora iso mlaku. Mbok aku rapet ya ora iso. Pare iki. Lah wong anane antena wifi ya. Ya makne tetep ngene. Mlakune wong wedok piye, Dik? Mlakune wedok dirangi pare iki lho. Iki sing antena wifi umbulno mung guri sik. Iya. Terus terus tangan kiwa diunggahno. Diunggahno. Jempolan karo telunjuk ditepuk. Tak. Dicendekno sik. Eh, dah aku gak sate ya, Cung. Nah, dicendekno. Terus rada nglirik, mlakune rada nglirik, ingetno. Ilate ditok mawani, ora usah ilat-ilatan ditokno. Engko nek wis wayah tekane, ngidune lah ya nganggo irama. Ngidune piye ta? Ono. Sapa? Ngidune sing apik, ngidune lonelonae. Cikli, aku, hati-hati lho nek kebanjiran lho. Iki idune mesti mak beyok kaya wong. Ayo, matane sing tengen buat nengen. Matane sing kiwa buat kiwa. Ngero no. Dek, tengen-tengen kiwa-kiwa ngero. Mripate dikedip-kedipno. Ya, ngono. Ha. Irunge jebakno, jebekno. Ha, laku-laku. Eh, laku. Idu sak idu kudune nganggo irama. Eh, jangan itu. Wong wedok iku mak kuwi ngono lho. Tumpan wong wedok kon kedek-kedek malah kaya barung se. Ono urung kuwi. Kuwi du mak guru. Upam urung metu barang kuwi. Urung. Ngaturno apa jenenge pengajian. Matur nuwun karo panjenengane Ibu. Ngene iki apa? Sing wis nganu apa? Cucuku gua to. Ora. Ora dadi e. Apa iki, Dak? Apa iki, Dak? Eh Mas, aja kiwa tok sing tengen sisan. Lah, Tam. Kowe iku piye le? Nek susune gatel ya aja ngono carane. Carane durok blok. Susu gatel kok nggo rogo kok kene. Yo kudune senengen kudune kene. Ana apane, Pak? Sik. Ana apane iki? Bahaya iki. Mosok kok nyawang. Lah, ora ora.
katanya ada yang tiga ini jengennya germa masuk aneh mundang lah kono masuk aneh mundang anak sing sita mau lo sama ini mesti sing sita mau sing ngerti nah itu orang-orang jenengnya nah itu terbisa ngundang cah wedok ngundang no nduk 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 kok wedok orang-orang anak iku nek gedhe, heeh, nek bocahe gedhe nek isih cilik ya wok. Ya wok. Ketoprak jero jak iki neh ya. Kene kok winu. Susune dirogo kok ana gatelen. Lah iki aku yo wani benakno susune gatelen. Iki plastik kok ora iso kaya ndenok mau piange ning awak. Oh ya padha ae ngurut tiga pura kok mau gambloki. Yo ora tandak to yo. Bareng kantil ucul ketoke. Abone mak tuwa masa to Mas. Jajal tak rogo. Lho kok dledek. Tenang kok. Ah, iki mau piye rasane? Aku melu kaya mau ya. Aku melu kaya mau iku mau lu pijaja mau. Aku pengen. Iki mbok uncali ya kelenger. Lah sebabe apa to pi? Lah iki cilik kok. Hah? Cilik yo. Lah padha cilike aku yo cilik. Ah, wis kaya aku ae. Yo. Ala wis denger aku wis tau nek karo sampean. Lah ayo lagi matul ngono. Kok padha betah iku piye ya? Lho, kok betah. Wah, bener kan. Ana wong wedok kok abuh kowe iku mamane dhewe piye kae? Mami! Mami! Iki mbok-mbok anem. Heeh. Anak kuwi. Mami kali untu tutup kok Mi, aku gak payu kok Mi. Kali untu tutup. Heeh. Pindah gajah. Gajah. Ning gajah yo ditutup. Lho, gajah yo ditutup. Lapangan jeruk awor sate asu. Iku nomor piro kamare? Sing iki. Iki nomor 7. Aku nomor 7, aku bagian B. Lha iki, iku 40. Bagian apa? WC. Oh, berarti iki anak buang termasuk kakus ya. Sipuk bagian B. Iki kamar B, iki kamar C. Ah, nek ngono aku kamar tur. Kok tur apa? Dadi WC nek terus ditur. Ini papi sendal. Ini mamiku sayang. Ini germone. Germo bener nek jenengno germo. Kowe ngerti tegese germo? Gegere rangkep 5. Loh. Medelan iki payu 750. Baru digawek papan blancak ngono. Masuk menyar. Loh padakno kayu ta ya. Kuwi lho nyapo kok dimereke terus papi. Wis ngono. Mau apa jenenge ucul? Timbangane loro setengah-setengah tak tambani rene to tak tambani entongno santai tak wasai dongane Allahumma kuat nancep Allahumma kuat nancep ngono wis dijiangi aku yang duwe donga wis tenan ora iso atos ora iso atos lho sik lho ya kenapa toh kowe ora pareng nakal. Nggih. Niki kersane cah nom-nom ben dopo lah. Mengken bubuk nggih. Ana tawange ra apa-apa kowe nakal tak jewerku. Ah, wong prae kan awor aku yo merangsang tek. Sabar. Lah kowe yo ana sajane ta ora? Entuk sajane ijek ta ora? Kowe tok besok sisih iki. Mak tepuk karo. Apa iki mak? Ya wis. Malah kaya entok. Nggih. Ya kuwate nek derajat. Mumpung ana mami wiwit sinarengan ketoprak krida muda keprak campur sari menika. Iki wis digenti. Apa? Campur sari ketoprak krida muda pimpinane Mbak Wanti. Oke. Oke. Aku melu nek. Apa pimpin? Apa Bu Butar? Iya. Wis dicompak tak.
Nek ibu yo ide mang, aku malah dadi wakile bapak mang, aku malah melok nangis dhewe. Tapi anake kene berane karagam. Aneka ragam e, Pak. Iya, nek sing wedok anteng, sing lanang polah ora umum. Karena sing lanang anteng, sing wedok genten buinjalan, tapi ngantene api. Piye? Iso polah lanang wedok. Awakmu ketoke kok meneng ae to, Mas. Aku ora wani-wani. Wis karo aku selawe tak geblak dhewe. Kayak ngene kok selawe. Wis go nek nek ora awakmu karo mendem ae to. Ora buta. Eh, Ma, masa tak sayang, Pak? Kowe kowe karo aku nganggo kloso apa ora, Dik? Nganggo sak ae yo, Mas, murah-murahan kok, Mas. Sopir ae nek Mas. Ora usah nganggo kloso, nganggo sak lah yo. Late apa, Mas? Piye? Sampun dhuwur wedi ngono piye? Ngelatos, Mas. Aku ngarai kimplis aku nyukung wangi ngono mana. Aku gimitir, Dik. Aku kudu dimek, nek mbok dimek gimitir aku. Gimitir apa? Gemeter. Calone kowe entuk iku tenan. Kowe gak kowe mesti golek lho, Ndak. Eka lho. Gowo baterai suloi. Maaf ya. Bagiane ilang apa ora ngono lho. Mosok sakmono. Ayo, awet wektalipun sampun jam 09.30. Langsung kemawon iki anak isa go anak buane ora kowe. Oh, iki dadi salah dhisik. Monggo dikasih hiburan laturi iki spesial kanggo dulur-dulur kene. Nggih, spesial dulur sekian. Apa? Telepon pinangka. Lho, kandhane apalane iku lali janjine ya. Wis lah, lagu liyane wis gak payu.